Oh,
Tekane ing adawuh Kanjeng Ibu Panari. Sakali ini menatur kemarin, lo ngaturakan sebab pangapet ibu kiko susahnya kepotopat ibu kajik ibu padari. Masulan nombo, namun manis tubuh batak panono yuk. Jadi sangat angin, lo mundi kajik ibu padari. Ibu padari, iya, suan ibu lo, wonten ngerso batu komuniko. Satosipun, wonten bab ingkang kula aturakan kunjuk ngerso batuku. Gandengan, ing metal semangke, negari kulo, kengi pak kebluk, mayang korok, kata korok kawulo, ingkeng, nandang sesakit, enjang sakit, sonten pecah, sonten sakit, enjangan masih. Rami lo, lo pikanto pangsi ting cawoto, sakit paluyo temajati, jati temamulyo, negari ing Prabu Krisna menawi to. Tinengganan cumpu manik gambar swarga lantau. Ibu saranane pun menopo? Sarat-saranane jeneng kita kudu bisa wujudake donga lan wujud cukup manik anake ora bisa kampung diganti lung tinampi. Oh apa ya jeneng kita sanggup kula saka kanjeng Ibu Panan wis kok akan dalu. Yoye mangkono, ger putraku homo. Jeneng kita patrapo sendiri. Sendiri kau jauh.